Gendingmu tak ladeni paman. Wah, bisa njebleske sirahku. Lanang tenan kowe le. Ayo tumplaken kadigdayanmu paman. Sawangen wadunge barku. Apa mbok kira aku sulap paman Bargawa? Ayo. Endi gamanmu Harjuna Sasra? Kuat nampani senjata cakra tak sembah Hidridra. Tak saut gamane Arjuna Sasra. Awang Wisnu tinitaning Janaloka iki ora kudu rampung darmaning lelakon iki. Isih ana jejibanayan kang kudu katindakake. Arjuna Sasra kowe ora weruh. Senjata cakra wis tak banjut. Tak cegat dalan Arjuna Sasra.
lakon mati dening aku paman. Wah, meripat mlorok ora ndedeleng. Endi aku isih meger-meger Harjuna Sasra. Sawangen iki dina antakamu. Muring Prabu Arjuna Sasra bau. Natek mantram sakti. Saya mekar salirane sak gunung pitung gunung ngebaki jagat. Yoi! Ladalah. Woi, Bargowo ora mulat aku. Tak sawang saka kene gedhemu mung sak walang cantung. Tak sembur kobong wah. Oh, kage umpung renek wong ini metu buta gedhe kok wis uda wong. Ayo digayengke. Ae, eksos. Buta-buta kalak, solae lundak-lundak. Buta-buta kalak, yen ra galak dudu buta. Buta Pandhawa tata ganti Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana gedhe Prabu Arjuna Sasra parandene tanpa karya andling diri pusaka permati Kyai Cakra Baskara wis kinukut dening dewa ana daya pangariba ingkang mijil saking pernajane anenggih kaya purna darmaning Bathara Wisnu ing mapening Praja Maespati kono saking angga ngambara ing Sanyaluri.
raos masih sedakep saluku juga tanmro sangkaning bilai binalang wadunging sang Bargawa mati ngadeg Prabu Arjuna Sasra. Kowe ngaku Ratu Titiswin parandene kowe mati. Yen ngono Dewanegara mongko goteke wong akeh jari Arjuna Sasra Titiswisnu. Tak kira bisa nguntapake patiku malah kowe mudar. Surung Dewangkara kingken lir manguswa kang layon kenya ilang memanise wadananira layu kumel kujem darah kula sedotan ora nangis Gong mah nangisku ki nek soto nek babate kondan iki mama alah ayo rinokti bendaramu
gumantining candra miwah taun panenggih ingkang minangka sambunging kandha pusadoh negari Maespati mangke gumanti mijelira sang putra ingkang sumunar cahyane nenggih atmajaning Nalendra ngayodya ingkang kekasih Raden Rama Badra Raden Rama Badra yuri sang ragu putra uga winastan Dasarata Suta bagus pekik ing warna karengga ing busana jatmika ing tanduk luruh ing pasemon mewah ingkang rayi nenggih Raden Lesmana kaya jambe sinigar tanpa helan ingkang raka dasar samya pilih tanding boboting pupuh mila datan mokal rewos nyono sayemboring mantili dirja mentang Gandhewa Dibya sumangkah sang kekalih ing ewoning Nalendra Nerpati ingkang samya mupuh sayembara mentang langkap parandene sajuga kewala datanana ingkang sembodan junjung Gandhewa Mantili rewosnya Raden Rama umangsah manjinging blabar kawat janget cinencang sinurak ger dening Sangya para Raja Nerpati megeng napas lan upus memintosi ing Bathara Lugung lon-lonan kang ngasta amenteng kang Gandhewa jinunjung sinurak ambata rubuh pinenthang gandhewane gumrit sumarane saking rasaning pamenteng tugel tel dadi loro kang Gandhewa pusaka Mantili Dirja pating calinguk Sangya Raja Nerpati kang nguningani dhateng kasektenira Sang Bagus dadi mangkono wuwusing Sang Rama Wijaya Yayi Lesmana kula wonten dawuh Kakang Mas Bejo kemayangan dinipun Kakang bisa mupuh sayembara iki Yayi inggih kula ginderek bingah miwah meminta marang panguwasaning Dewati dene Kakang Mas Pergawa badhe amboyong rekyan Sinta sang putri Mandili Yayi ujubing rasa pun Kakang ngleboni sayembara kejaba pancen kagewang Sulistyaning Marna Sinta sang putri Mandili nanging pun Kakang andhadhar kaprawiran awit pituduhing Bapa Begawan Yogiswara mula kang saka iku Dimas ayo nguncupake asta kunjuk ngarsaning Bathara Luhung mbok menawa iki dadi dalan kamulyaning pun Kakang lan Siadi aja menggalih para Raja Nerpati kang padha bingung ngrasane mulat pun Kakang wis antuk karya Yayi ayo tumuli munjuk ana ngersaning Kang Sinuwun Prabu Janaka monggo Kakang Mas kula dherekaken
Anakku wong ayu Sinta, lungguh kang prayoga nini. Nggih Rama. Gini lungguh. Layak to layak Sinta. Suarane gumuruh nganti kaya Gundala Sasra. Gundara bledhek Sasra 1000 nganti kaya gelap 1000 bareng nyamber. Swaraning Raja Nerpati lan Sanggya, para kawula kang padha surak anggota rubuh. Ya merga padha cingak pating cengunguk nggone padha gumun setahun jembleng serendeng kelawan sang anyar katon. Wangune satra ingkang pekek ing warna iki ingkang bisa sembodamu puh sayembara mantili. Nggih Rama. Nggih. Sampun sinengga mitambuh. Kula kepengin manuh kaling jengandika Kisanak. Suami kula aturi ngendika jengandika Kisanak menika wingking saking pundi? Kula nuwun inggih menawi ndengu kalian kula nami kula pun Rama Wijaya inggih Ragu putra wingking saking negari Ngayodya. Atmajanipun Kanjeng Rama Prabu Dasarata ingkang wingking menika kadang kula muda Yayi Lesmana Widagda. Janing-janing talaga kadhi langit mambang tang paswulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur ing jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat wah beja kemayangan dene gesang kula badhe ngayoman dening Sang Hyang Wisnu awit wiwit linaraken bra saking Wagarba wonten titikan labet ucaping para muni lan para sewa sugata ingkang maratelaken bilih jengandika Angger Rama minangka dados sasananing Sang Hyang Suman. Sinta kula beja kemayangan uripira nini sinuwun lajeng kados pundi kepareng paduka. Aduh nggih mboten datak ngaping kalih dinten menika tumunten badhe kula dhaupaken nggih. Cingak ingkang samya mulat Prabu Janaka nalendring mantili ingkang wis sawega andhaupaken ingkang putra kinasih nenggih Argyan Sinta jinatukrama dening Narpa putra Ngayodya Raden Rama Regawa ya Rama Wijaya kekalihnya sumorot prabane mancur-mancorong pindha hapsara miwah hapsari nggih nganti kaken inen-inen nirbaya nirsangsaya Rama lan sira Sinta tetepa mamayu hayuning jagat raya nggih.
Katrawang gandha ambek kira hati kang hatiku bisa ngukup cinta si putri mantili pop aja bunga mesem guyu tanding ana krida nengok kopi ao bumi konjeng langit kelap-kelap lir kincanging alis trisan mawe gandrung ukir moyak mayek mudar cecekmu kowe sapa Nalindra saka negara Paranggupita kowe sapa Prabu Hadi Sucipta Ratu Paranggupita Prabu Hadi Sucipta kowe sing jenenge Rama dasar kepara nyata abang penak temen boyong Sinta kuwi calonku tak jaluk Sinta apa abam langka ana bathang wah ketandangan tenan kuwi cecekmu Rama Wijaya ana paran kowe sapa ngengkon marang aku Prabu Sasra Sekti ayo ulungna Dewi Sinta apa abamu langkah ana bathangku ketandangan tinjung kerat nyawamu parat oh
mereno sumubang yang aruna kanthi netraning anggo rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kendang kapracondang ratu sewu tan monggo pulih tanding kasektening Sang Rama Wijaya wae to sigra minggah ing rata manik nenggih Dewi Sinta binoyong kondur mring Ayodya. Wang kunta kumbul atang kedhe kang sengkong kara tiwas tak walik-walik jagatku durung bisa ketemu titis Wisnu nganti bingung leh arep ngladeni. Regunu ana kreta kok liwat papan kene wanci dudu wancine he mandeg Punapata mirah ingsun prihatin waspagung mijil wah mudhun saka kreta sumara tejane cetha kowe bangsaning satriya dasar kepara nyata aku satriya saka ing Ayodya Raden Rama Wijaya meh padha karo jenengku kowe sapa penemban Rama Bargawa ya Rama Parasu. Okeh wong ngarani aku Cepuk Bargawa. Alah. Petuk puji meneh. Ginteni klelat-klelet. Kuwi kaya Petruk. Duk. Petruk apa? Mau yagane Pak mantep ae. Petruk aja semesti ngampun sembrone wis sampean niku. Niku pun dadi pakem tiyang ingkang nyandang satriya. Nek petuk wong niku bahaya. Rama Bargawa napa ngadang laku ning kreta ya. Apa kowe ora ngerti kondange Resi Bargawa nggonku miter malaya bumi jajah wana wukir. Aku mung goleki satriya. Yen wis ketemu arep apa, kabeh satriya tak tantang gelut. Bisa ngasorake yudaku. Tiwas kebeneran ewadene yen kowe ora bisa menang. Antri mlebu neraka jahanam. Ngandel mboten wong niku ora kena disanak niku wis dirembuke apik-apik nggih ora kena
hawane kudu meceli wong mawon. Uang latihan. Kowe omong apa? Kowe nantang Rama Wijaya ya ora mung kowe sapa wae kang nyandang satriya. Kuwi dadi panganane Rama Bargawa kangge seblakno dadamu. Ayo katokno budimu Bargawa, kowe nantang Rama Wijaya ketandangan. Apa abang? Tak keprok gandewaku ajur kuandam.
rembuk dadi swalang-walang ke Taman Pusakamu Rama Wijaya. Ayo. Isih kurang marem kowe Bargawa. Wadungku ingkang bakal nggondhol nyawamu. Rama Wijaya. Kowe wis ngaku kalah apa durung Bargawa? Iya. Aku ngurmangsan. Yen wis ngaku kalah, aku pasrah pati urip. Nek wis pasrah pati urip menyang aku, pamrihmu mung njaluk marganing pati sampurna. Iya. Gage tuduhno kowe kok titis temen gunemamu. Rungokno kandhaku Bargawa. Kasampurnan kang mbok gayuh kuwi sejatine dumadi saka rong tataran kang murmisah. Tegese kasampurnan monono rong tataran kang ora kena dipisahake, yaiku sampurnaning urip lan sampurnaning pati. Loro-lorone mau katone beda nanging tunggal rasane, padha ancase nanging darbi dalan lan tata cara dhewe-dhewe. Sapa kang bakal ngudi sampurnaning pati ya kudu gelem gayuh sampurnaning urip luwih dhisik. Kosok daline sapa ingkang sengsem marang sampurnaning urip ya kudu darbi gegayuhan mati kang sampurna. Bargawa, loro-lorone mau kudu lumadi kanthi petitis anut marang kadiwasan lan wancine. Mula yen sira kepengin ngudi sampurnaning pati, mongko uripmu kebak rasa memungsuhan, demen memateni, sirik dedana. Langka kelakone gegayuhanmu Bargawa. Kudune supaya kowe bisa mati sampurna luwih dhisik kudu ngudi sampurnaning urip. Ning ya sakarepmu tuturku iki mbok tindakke, ya syukur ewadene ora, ya mangsa bodhowa, abot enteng sangganen dhewe Bargawa. Njur ngudi kasampurnan urip kang sampurna kuwi piye? Lelambarane mung 5 ya kuwi bekti marang kang nitahake tresna asih marang sesama, dasare adil lan bener. Kaping 3 seneng marang karukunan, demen ngapura keluputaning liyan. Kaping 4 ambek wicaksana, bisa milhake ndi kang ala lan becik. Ingkang pungkasan memardi rahayuning bebrayan agung sinartan sregep makarya. Iku kabeh mujudake dasar nggayuh sampurnaning urip. Yen wis nindakake 5 tataran mau, njur kepengin wiwit nggayuh sampurnaning pati, aku kudu kepiye Bargawa? Yen ngrembug perkara sampurnaning patiku, sejatine ora bisa winedar sarana basa lesan. Nanging kudu sinartan weninging cipta leming pancandriya, semeleng ngrasa pangrasa Bargawa. Iya. Bakal tinemu marang jatining pitutur saka gaibing Hyang Maha Wenang, wekasan anjuk marang dharma lan dana,
kang kudu katindakake nanging sumurupa Bargawa. Mungguing tembung dharma lan dana tumrap sewiji-wiji titah mono ora kudu padha. Kewajibanku dudu kewajibanmu semono uga dedana kang tak tindakake ora bakal padha kelawan dedana kang sira lakoni. Aku ngerti wiwit cilik mula jeneng sira sawijining manungsa ingkang sengsem marang kasampurnan. Uripmu awatak brahmana nanging bareng sing gawe jagat paring marganing kasampurnan kowe ora tanggap malah salah tingkah Bargawa, kliru nggonmu cangkah. Pancen wong kang darbi gegayuhan luhur mono kudu wani mbayar pitukon kang abot. Semono uga wong kang gayuh kasampurnan mau kudu lantip ing panggraita, tanggap marang karsaning kang nitahake. Tuladhane ya kaya lelakonmu iki Bargawa. Ing atase sira gayuh kasampurnan nanging bareng ana coba ingkang teka. Ibumu laku bedang, ramamu ora jejeg adeg-adege. Sentana Maespati akeh kang ngrusak pagrayu nuli mbebutek katentremaning wong tuamu. Nalika semana sira ora ngeningake cipta luwih dhisik, ora ngleremake pancandriya, nanging aganjur ngamuk punggung mateni para satriya nganti akeh kang padha dadi kurbaning kanepsonmu. Mataun-taun nggonmu dadi wong alasan, uripmu mbok iseni rasa memungsuhan, tumindakmu mbok lambari gething keburu sengit. Nganti dina iki upama gendhewa lan wadungmu ora tak remuk, mesti kowe isih bakal kedlarung nyebar pepati. Bargawa, yen sira nyata kepengin golek dalan kasampurnan, dudu kono dalane, nanging wiwit dina iki walien paningalmu kang butek. Sramakna uripmu kanggo melu memayu hayuning jagat. Kasektenmu, kadigdayanmu, kasucenmu wulangna marang para satriya dimen bisa ndandani nalar kang bubrah, njejegake iman kang doyong. Aku percaya yen sira gelem nindakake tuturku iki, ora suwe meneh mesti bakal ketemu kang mbok gayuh, ya kuwi mati sampurna. Jalaran wis mbok wiwiti saka urip ingkang sampurna luwih dhisik Bargawa.